Sesarengan turangga suka nedha bojone tangga. Aja. Ngene iki wau wonten ustazah. Ngapunten ustazah, niki para putra-putra murid sedanten beginjalan. Keranten betahe nggih kathah soalé. Aja ngono, aja muni sesuk wayahe tanggal mekar, aja kaya ngono. Mbak aku ya jujur kalau Bu, dalam beberapa tambahi. Iya iya oke. Mbak Li, dalam. niki keranten dalu menika adicara nggih campur sari Surya Musika, campur sarekke ya ditayubke setunggal tetembangan, mangke kalajengaken permintaan tembang dangdut saking para kadang-kadang sinoman ya. Apa? Nggih. Napa niki? Mau Pak Mbah Tega to? Mbah Tega. Galak-galak ditayubne gak kena. Nggih, wis salah nutuk ya Mas. Kono. Apa Mas gelandangan? Ora udu kanca-kanca nggo. Nggih nggih nggih. Napa? Kadung tresno. Nggih kalih jenengan nggih. Lah iya maksude nyanyi Kang. Yo aku jan wis lek angel-angel iki lho. Hayalane wong kang sugih rasa sujanan. Kaduk nggih malike kadung tresno. Napa Mbah? Nggih waduh matur suwun. Oh kepelut wong. Kepelut. Menang bapake. Kepelut. Malike nggih Pak. Iya nggih Pak anak lanang. Ya Allah Pak niki lho Pak kepelut ya Allah aku dipisui dancuk ngono wong. Ale banter. Ora Mbah. Kadokku mlorot lho Pak. Nggih niki nggih sabar wonten ustazah bareng. Yo bariki. Siap bariki, sik campur sari sik. Nggih Pak, siap juket. Ora. Oh siap, matur nuwun pokoke. Oke ketua dinas pengairan. Ya moh. Begini di ning Bangkasiono dijeneng abang pisan Pak. Ketua dinas pengairan. Pojok. Ya monggo kepilet Kang, sesarangan Surya Musika. Wayahku to Pak Men. Oh ngat muang. Oh nggih kepelut mah nggih. Nggih, awas Mbah ambruk. Alon. Jajah.
matur dumateng Bapak Kadiono dalasan Mas Pendi. Ae. Zaman berjuang jur kelingan anak-anak biar tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis manah keturutan sing digadah biyen nate janji ora bakal apa lali neng gunung tak cakoki sego jagung yen mendung tak sili capek gunung sokor bisa nyawang keturutan sing dadi reca dene ora ilang oleh padha lara lopo neng gunung tak sili sego jagung yen mendung tak sili capek gunung sokor bisa nyawang gane tresno sing dadi reca padha ya batunya habis yang satu ya baiklah wong kang sugih rasa sujanan ora liya yen duweke arep dibebeta kuwi tekku aku teke dia cinta aku suka rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punyaku sendiri ayo memuji murid bisa kasembatan urip bebrayan nganti besok pupute jaman la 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 la
cinta kayak di surga. Baik.